Yusuf iki. Mas Yusuf iki kibotes. Ayo, ini sarot siji. Moga-moga anggone dhewe metro ana kene pinaringan bagas waras tukang warga masa prisa sakubat iya pancen ya wis tak temoho iki karo ngestake dawuh saka Pak Kadus dawuhi besok ono main dhewe. Iya, awake dhewe iki dadi andahan bawahan niku sendika dawuh. Iya. Bagune iso lumadi. Iya. Awake dhewe kudu melu hangrungkepi mulak salira hangrasane. Iya, mulai darbeni dusun Sapi Pergu Tabak. Niate Kyai sak masa prisa masa prisa iki kagungan kersa ya kuwi bersih desa Rasul. Maka Rasul iku setahun pisan. Ya iki apa ora kene dhewe ta awake dhewe, Mbah? Ora. Lah isih akeh mulane meniki akeh seniman dalang sing padha ngasta padha wayang. Iki kan Mojopuro iki ya ora iso bergabung karo awake dhewe karo ya bapake dalang Mas Bas.
Assalamualaikum. Iya. Mas Anggo iya. Kami sik akeh dalan liyane sing padha kaspa dadi awake dhewe iki ora dhewe akeh sing lagi asu iki dina iki. Iya. Matur nuwun ditulungi Mbakku. Kok Giri Marto, iya. Mbak Niken. Iya, Mbak Niken. Kusumo. Jadi garwane Mas Jati. Ya. Mungkin. Ya. Salam kagum Pak Pasito. Iya. Pak Pasito kuwi ya pembimbing awake dhewe nalika ana Sura Kalopo. Iki ya jenenge sanggar apa? Guyub rukun gulon. Iya, ya iki Pak Sugeng ya. Ini sanggar golek seragam iki aku siji yen ora nonton. Nek Pak Warsito loro ya ning jajar itu gini yen ada tanggapan mesti ono. Iya. Sanggar Guyub Rukun kuwi ya saiki Mas Umar iki ya gabung mau sanggar Guyub Rukun nyambut gawe nenek Solo kuwi sing jadi ya nggih sing niku nggih sampai iya wonten mriko ning kula mangsa ning kok bolos sajake iya Bu ya Bu iki ya saiki tambah pinter ya ora kan gareng iki aku lan kowe iki pancen kudu ning tirakat mergo wingi kuwi mapar tunggal sing jarane mapar tunggal ngono tunggak sing ora ketok muga-muga ilang saka ing pasare saiki ya Allahumma amin ya Purwakala nek wingi jadi piye to terus kok dadak ngono kuwi kabeh ngene lho kan sing diarani bersih desa atau bersih dusun kuwi ngenekke sajen kuwi kanggo melindungi kuliner kaya to panggang kuliner kaya to jangan kelor lan isih kuliner tape jali ana dolanan bocah kuwi kan perlu diuri-uri yen ora diuri-uri kanthi cara seni kejadian kanthi cara gimmick kaya ngono kuwi ora iso lestari. Iya. Jadi kudune diuri-uri ngono kuwi carane. Kaya to ngayu gedhe kuwi kudu diuri mergo kuwi paru-paru ya. Lah kok ketoke urip ngono, mergo kuwi majas personifikasi. Kabeh kuwi nganggo majas kaya to. Rembulane kok ngawe-awe. Ing mongko rembulan kuwi barang mati, ini kok katon ngawe-awe. Jadi diuwongke. Nek saiki aku takok, piye? Saiki rembulan ngono kae kok jare anggere grahono kok dipangan Bathara Kala. Ngene kok Jawa kuwi ana sing bisa nikmake, ora kok jeneng dipangan Bathara Kala. Ora. Berarti wong Jawa biyen ngampur. Ora. Kuwi ngono kanggo majas personifikasi seolah-olah dimakan oleh sesuatu ben Guyub Rukun ben gayeng gane kok wanci panglong kaya wanci panglong peteng dedet padha dikotheki ben gayeng yen ora ketok wedi mergo peteng dedet jaman yen urung akeh lampu ngono dikotheki ben gayeng dimarepi Guyub Rukun kanggo warga masyarakat padusunan kaya ngono iki. Yen perkara bulan gose iki tak baleni meneh yen perkara bulan lho
Wong kuno kuwi luwih ngerti lho. Lah mbaya awake dhewe Pak Bulan iki ngerti yen grahana tanggal 1 pisanan Anggerta iku wancine kuwi wanci. Pas. Kuwi biasane engko tanggal 15 tanggal 1 iki. Pas mesti ya. Rasane ambek grahana iki mesti. Nah, si Mbah Biyen nganggo dabak lho, dabak sing titik-titik karo garis kae. Nah, kae piye? 2030 misale. Tanggal 1 Suro 1 Muharrame kuwi kapan? Kuwi nganggo dabak kae wis iso mangerteni. Kuwi si Mbah lho iki. Ada coba. Kuwi perkara bulan karo lintang lho iki. Hitung-hitungane lho, ora nganggo bagi perbagian lho, kok nganggo dabak. Kae rumus. Kuwi ilmu perbintangane si Mbah Biyen iki wis tekan sakmono kuwi ora coba kan. Urung enek teropong lho jaman biyen. Jaman biyen urung ana pesawat astronot munggah rono lho. Jaman biyen iki si Mbah Biyen perhitungane bulan dan bintang ngono kuwi dimajas personifikasi meneh. Saben buku kuwi digawe enek gambar. Iki gambar jual. Oh, jadi kaya seolah-olah wong iya kaya tokik dapat 5 pancer ana rupiah alamah mutmainah amarah ngono kuwi abang kuwi geni saka getih kuwi simbolke dadi geni abang dana kuwi ora kok ndur kek cenggunuk nyangake dhewe iki ora kuwi mesane paket ayo amarai di pate koper dikendhaleni. Oh. Aku yakin ngerti iki. Lah iya polane. Kuwi ora kok cenggunuk engko si kawah dadi mutmainah putih rupane. Banyu simbole kuwi njur kaya kamu harus menjadi orang yang putih ora majas. Oh ngono. Iya. Lah aku sayang banget takok piye? Jare sih Mbah, yen ngono ki kok yo ono sing bener ono sing ora. Nah ngene. Mergo jaman biyen kuwi jaman penjajahan. Jaman penjajahan kuwi akeh manuskrip yang disita ke Belanda. Jadi tekan desa ngene iki wong jare saka keraton tekan kene kok jari ana sing wiku tuladane bentung sing mau ngarang dhewe moko kudu empune ngarang ya akhire turut karo santri-santri dadi kleru tekan saiki nah kuwi nek yo nek sing empu temenan lho yen empu temenan iso diturut oh ngono iya Wane kabeh kuwi ana fenomenane. Setiap pergerakan matahari ini mesti ana dibanding ana simbole. Kok kuwi jero banget. Iya. Aku arep nembang. Ya nembang ya nembang. Ya aku ya wis nembang ini sing kaya-kaya aku nek ora diproduk sing nyemok-nyemok aku. Oh. Sing nyemek-nyemek kuwi jangane wong akeh. Lah iya to, Gong. Saya jangane wong akeh kae, jangan gerus. Seger kuwi. Iya. Aku gelem metu. Ning ya dipapak nganggo garis dinding. Oh, bagaimana? Garis dinding. Ya ya tidak no. Bagus, jadi dinding menika nyedak-nyedak ikan kusuma. Iya, berkai, anak juga ikan. Kenapa nongkrong? Bakok itu, enggak ini mana? Tapi bisa. Oh, aku bisa itu langsung. Hino tita Iki mesti maju-maju nanti. Nggih. Selengan iki. Padahal enggak ada. Ya
Niki dibakong niku. Regane pikirane wis berat. Berat iki anggere kencang ngono iki. Kok bengi yo gede. Ae putute kae di manguke kae ngono. Malah atine tewas kabeh wis. Lah iya iki wong kurungane digawa Pak Kadus Sukardi kok nganti sakit yo putute si burung nganti mabur kok. Mangga. Dana wae ya Pak Dana. Pak iki nek dijak srawu. Rekaman lho. Mano empre. Lah niku sing jenenge penendang niku. Cilik yo. Lah apa niku? Pating suwit-wit jalur rutan Mano
ikan, terakhir burung-burung. Ya, terbakar. Ini sineman burung-burung itu enten mereka. Mas Umar. Ini kalau sampean itu badan putih sanggane. Nanti sanggane putih. Oh, ya, kayak soalnya. Bener itu. Oh, aku SKS. Iya, kan gini, Pak. Anu ya. Sampai lu mana tuh? Ini bapak ikan, Pak Masito. Nah, ini bapak ibu. Ini sebelah kemana bukti? Ini saling sama Bude. Kok dipangan itu? Sampai tahu, Mas. Nggih, bentar. Mbak, tapi ngaturaken apa pangan ikan. Ini nek rajin mereka guru-guru niku guru rasa tiang. Ya iya. Iki wis enten saya muncul. Monggo mriko mawon nggih jenengan seluku enten mriko mawon ajeng nombak nek arek seluku enten mriko pun bebas secara Kalau tak nyerah. Terus disiapin sangat serius Jangan bening toh. ya aku tak pikir ular kambang sing mriki mboten napa-napa Iya. Mbak menawi ngersake wadon Bude. Bude lagune nopo? Sambel kemangi. Piring. Iku busugi niku Busuki. nggih biasane niku damel resep-resep Busuki kan di resep masakan ngoten Mas Jalan. nggih Busuki buat lagu nopo? Kau pun masak kakak gitu. Nggih, kayak lagunya mah. Gubuk asmoro. Tombol kesel. Itu benar ke ilmu. kuwi ya bari koyo Romoko wae langsung nyang Jakarta ngendangi sewengi nek Romoko gadah nang Jakarta mulai Jakarta gendhi mrene meneh tetep musi Bagong ora betul maka ketemu Bagong mulai ketemu Bagong meneh dan men ora apa alhamdulillah gak belir sini Tinta sirian. niku Aman. jadi aku juga kerupik itu Mbak Sri Enten gubuk asmoro wonten sambel kemangi. Terus kijing ngiring. waduh ada satu kecil ngiring hari Iya, Pak E. wah Pak Rakibin Matur nuwun Pak Rakibin sama nonggane Gusti berkahi nggih Pak Rakibin paling wah ini matur nuwun Masah seniman Sulawesi sejarah ingkang tebih aduh nggih matur nuwun sanget Iki yayan ngamonten pawan tesih komplit to? saya komplit niku Nanti aman. lagi niku wonten Pak Sebar niku wis sesepuh niku. Sinten? Nggih putrane iki kok amanan mboten jamin. Pak Mbah Sanjino, Mbah Kakung Haji. Dan itu Monggo.
becakne lek bilang nganggo sekop. Boten niki pun maju wis ra iso meteng iki. Nah, aman kok, Pak? Iya. Pripun? Pipi nopo lho? Iya lah, sehat-sehat gitu nggih. Boten napa-napa, Bu. Kula ambil nggih, Bu. Bapak kula ambil nggih. Nggih, Bu. Diujen nggih. Iya, Dek.
Sidik lah. Sidik dulu. Makan Pak Dwi denganก่อน sama. Pak Dwi begal. Di, Adi. Nah, kuwi sekarang Adi yang mana Adi? Adi mana? Oh. mau garwane wis masa boro temen. Masa Kanan sih. Cemblek. Jokowi. Adi lagi ini nama. Kabel. Oke, oke. Oke, kabel. Senang Mas Dio kok. Apa Mas? Kesayangan selamat pagi. Kesayangan 30 Mas. Oke. Benda yang 30 enggak masalah. Telung puluh nih kesayangan, 90 izin ngirim. Kedinya kan pas jalan.